aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut taliwondo. Mula kowe mikir aku. Ora sing mung tok peng-penge mung gareng karo Petruk. Endi dok ngewangi kowe? Deming mendonong mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok mung do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung mung Petruk wae. Gareng tok tukoke pecis mung gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar ki mung Mas Bagong. Kowe meneng aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ngono dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro Karang Kadempel, arep gawe bucek kan banyu bening Karang Kadempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho, iki ngopo kae wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini, orang-orang ini. Dapurmu genti. Kok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marah omong-omongan karo kowe. Iki nek karo omongan ratu iki raine biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene tak jamak-jamak. Matamu e. Lho, urung-urung wis ngoneke matane. Lah kok yang ngoneke aku matamu? Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Rabu mriko sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek sing ngoten kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iasake loji. Serius? Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek wong tak imingi-imingi bondo donya iki, nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan lan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Hus. Saiki ngene Mas. Sing jeneng hukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masih ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo ning Pager Alun, mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picih. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih.
Semari nang Kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kowe udu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning Kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karangkawi Dodaren. Karangkawi Dodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar karo Rudha Paripeksa. Kowe arep Rudha Paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake anggepmu aku saka baterai no piye? Iki menungso tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter Kadigdayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan, antang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Mati tenan. Manungsa ora tatara karo jajaran nyumbari Baladewa. Ratu Mandura Masumbari Jembaran. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong seru banget muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mambu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Apa suwe? Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Nek ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur mulih kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Bekti kula kunjuk nggih Den sinuwun Sri Prabu Bathara Kresna. Iya. Jagat waisane Bathara wayah Bathara jagat. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Prataku tansah pinanganing kawidadan miring sambikala. Adoh saka Rubeda Kyai Semar aku ngaturake salam taklimku katur. Nggih, kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Badranaya. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Padhik Indrajala Dewaku. Yo Kakang Semar wis tak tampa gawe bombong penggaling sun ora liwat. Salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Kula nuwun sewu. Jaragan namung derajatipun padukuhan mesti kemawon benten kalian wonten Praja Ndarawati menapa dene Praja Mandura. Sak wontenipun nggih Ndara. Iya Kakang Semar. Malah katon kepenak nggonku sowan ngersaning Kakang Nayantaka. Ya Semar. Kaya sura kurang prayoga prataning Baladewa ana ing padukan karang kadempel dina samengko iki. Kakang Nayantaka. Nun sewu Koko Prabu. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandhawa Pada paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati.
Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Asung pasganipun Paduka Yayi Prabu, namung sok wangsulipun kula kepareng ngaturaken pudi astawanipun. Ing Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawah kono kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Indrawati kawula ngopong nggih. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Raka Indrawati. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan liring sambi kula sawanipun ing Raka Mandura durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urung meketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayuwanan. Mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu, inggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Raka ing Mandura. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku. Sawetara wektu rawuh ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku aku ngaturke sembah. Werkudara iya. Dimas. Aja lara pangrasaning Siadi, lamun Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Sembahku ora mbok tampa. Dimas Werkudara iya. Dasarmu apa? Apa pancen Werkudara duwe keluputan? Apa pancen Werkudara duwe salah tumraping Ratu Ndrawati? Aja kaduk ati kajron penampa Yayi. Siadi ora darbe luput tumrapun Kakang, nanging wong sak jagat iki wis padha prisa, ora ana ingkang kuwat nampa sembahing Dimas Werkudara kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ya kuwi dewaning Dimas Werkudara. Aja ta jamak lumrahing titah swantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen Sira Yayi Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek sakwise pun Kakang nampa sembahing Werkudara, ana apa-apa ingkang tumanduk kalawan pun Kakang, lak malah mbilaeni. Mula aja nganti ana apa-apa ing tumanduk kalawan pun Kakang, mula sembahing Werkudara ora tak tampa ya mung genepi marang darmaning wong tuwa kalawan bocah nom. Pangestuning pun Kakang tampan ana Werkudara. Ora sudi. Lho. Ora sudi nampa sembah pangestuning Kresna. Kowe ora gelem nampa sembahe bocah nom, tangeh lamun pangestune wong tuwa dayanana karo uripe Werkudara. Mula yen kowe ora nampa sembahe Werkudara, aja mangestuni karo Werkudara. Oh ngono, ya jeneng adil. Kowe wis ora gelem nampa sembahe Werkudara, aja mbok salahke yen aku ora nampa pangestune Kresna. Ya wis. Ora ketang rada sesak penggaling pun Kakang, ora ketang rada tida-tida penggaling pun Kakang. Sembahe Werkudara tak tampa, pangestuning pun Kakang tampanana. Wenek nopo-nopo kapan-kapan tak jumpuke. Kok sik to? Pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye? Pangestu ora bosok, pangestu ora bakal mampu. Tresna nampa sembahe Werkudara kanthi tida-tida penggalihmu. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis sing ora dadi berdondi. Wis tampanen sembahe Werkudara kanthi lega-legawaning ati. Dadak kok percekongi apa Kresna? Koko Prabu, nggih. Nyatanipun mekaten ingkang sampun kabiyawa nuntun jagat bilih sembahipun Werkudara menika awrat. Abata kaya ngapa sing jeneng Taruna nyembah kalawan werda kuwi sak trepe. Kuwi jeneng to ngenggoni tata krama lan ngenggoni unggah-ungguh. Ngaten ya. Wis tampanen. Inggih. Werkudara, nggih. Sembahmu tak tampa lahir batin pangestuning pun Kakang tampanana tak tampa lahir batin wis rampung. Lah iya bule kakangku aku ngaturake sembahku katur bule kakangku aku ngaturke sembahku katur. Koko Prabu, nggih. Panjenengan menika ngemutaken ingkang rayi kok panjenengan malah sajaipun damel perkawis gawe perkara apa?
Werkudara ngaturaken sembah kok panjenengan mboten nampi pancen tak jarak. Lho, dipun jarak dos pundi? Lho, kowe ngerti dhewe to? Jenenge Baladewa ki pirang-pirang? Baladewa, Kusumawaning Pinto, Wasi Jaladara, Anama Krasana kuwi jenengku kabeh. Moko sing jeneng Bule iki sirikaning pun Kakang. Lah kok disebut sak nggon-nggon. Mbok yo ngaturke sembah, Baladewa kakangku aku ngaturi sembah. Ngono wae apik kok. Bula bule. Monggo kene iki dipresani piye akeh. Do ngerti yen to ciri getheke Baladewa ki bule. Werkudara, nggih, kowe iki pancen jarak kok. Jarak piye? Bule iki rak sirikaning Koko Prabu to. Mbok yo aja disebut. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Utawa Koko Prabu Kakrasana kula ngaturaken sembah kuwi rak apik lah kok bule. Bule iki sirikaning Koko Prabu. Aja tok sebut sak nggon-nggon. Yen Siadi muni bule ngono kuwi, tegese Siadi iki mirang-mirangke Koko Prabu. Wong sing jeneng bule kuwi sirikaning Koko Prabu Baladewa. Aja pisan-pisan kowe muni bule, njaluk tulung balenono ping 1000 kas. Kene leren ngono kono bule. Baladewa, piye? Yen kowe ora sagu diundang bule, aja gugat karo Werkudara, lan aja ngluputke karo aku. Ning ngluputno karo sing gawe jagat, ngluputno karo sing tumitah. Sarta sing nitahake kowe kena apa kowe digawe bule. Ngertiya, wong urip ning alam padang kuwi bungah, susah, bejo, cilaka, sugih, miskin kudu ditampa kanthi ikhlas. Wujude apa wae kudu ngaturake syukur marang ngersaning Gusti. Mergo wis diparingi urip. Kowe diparingi urip wujude bule kok kowe ora trima yen ngono kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti. Kowe ora duweni rasa percaya karo panguwasaning Gusti ngakarya jagat. Wis malah mejang. Ya wis, tak tampa sembahmu pangestunipun Kakang Tampanono. Yo, ndak gegem dadekake jimat prayogakno nggon mulenggah bule kakangku. Kuwi lah baleni meneh. Ya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Arjuna ndak tampa. Koko Prabu Mandura sembah bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Nuwun sewu Ndara. Kaget manah kula. Para Pandhawa sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel. Teka Ndara sinuwun Dwarawati kaliyan sinuwun Mandura sumusul wonten ing Karang Kadempel. Menawi dipun keparengaken kawedharing kathah dumunten kababarna wigatosipun menapa? Ning menawi wadi tumraping para sentana utawi kawula Karang Kadempel monggo Den. Kula kanthi manjing saklebeting bale wisma pepanggihan catur netra kalawan ingkang abdipun Semar. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Ana pitakon tumraping Nata Ndarawati ingkang sekawit panjenengan ingsun prapta ing negara Ngamarta. Nanging jebul Ngamarta tinemune suwung ingkang padha lenggah amung peranganing Punggawa lan Nayaka ing padha jejaga negara Ngamarta. Tumuli nalika semono aku antuk pelapuraning sawijining Nayaka yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Marata coba aja Kakang Semar ingkang nanjihake kelawan sowaning Nata Ndarawati nanging Nata Ndarawati ingkang nyuwun dawuh Kyai Nayantaka. Apa to sababe? Dene para Pandhawa sawetara mapan ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar, aku nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Nggih, syukur. Nai ngaten, Den. Mugi andadosna ing kawuningan. Sabtu ari ing kepengker ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel. Sareng sami kula tanjihaken apa to sababe? Upami mbetahaken Semar rak sak mboten-mbotenipun paring dawuh. Semar niku ming batur kula sago ditimbali aja kok ing Wancirina nadyan Wanciratri kula sagah. Nalika semanten ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Puntadewa ingkang paring dawuh. Dawuhipun sinuwun Puntadewa bilih wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Ngendraprasta. Nalika Wanamarta sampun kababat sarta bangsaning Jim sampun sami teluk, tumuli negari kababar kasat netra dados negarining titah sewantah ingkang nampi triman ndara-ndara kula Pandhawa. Iya. Nalika semanten ndara-ndara kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta. Kaundhakaning praja mboten mantra-mantra
Mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon sinuwun Puntadewa menika lenggah wonten Praja Ngamarta gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan sami guyub rukun bandol rompol ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun harpa Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan nanging sayuk rukun manunggal dados setunggal. Iya, bener Kyai Semar. Nah, kawontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken kawontenan negari Ngamarta supados saya sae, saya sentosa, saya kondang kawenang. Lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing Kutagara ingkang sami mapan wonten ing Karangpradesan lan ingkang sami mapan wonten ing Parden menika supaya saged ngraosaken kanikmatan ingkang sami boten dipun benten-bentenaken. Lah niating Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta ya lair ya batin mengkono Kakang nggih. Nuwun sewu lho Ndara. Sampun ngantos gerah penggalihe. Kula wis matur, lah kok sami rawuh teng Karang Kadempel. Mongko nuwun sewu sing dadi pengayomaning Pandhawa menika sinuwun Ndarawati. Semar ya dadi pamomong. Ning pengayom kalih pamomong niku tumrap Semar meh padha nek diucapake ning beda kewajibane. Iya. Pengayome sampeyan pamomonging Pandhawa kula. Sampeyan rawuh mriki kok ora nganti pengayom, Mbah. Mengke nek wonten mboten trimane si pengayom niku rak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ning ndara-ndara kula Pandhawa paring jawuh mekaten, apa to sababe kok rawuh teng Karang Kadempel mergi kawiwitan bangun niku mboten kok perkara duweni bobrana picis sing akeh, duweni dhuwit sing pirang-pirang, wekasan bangun ing babakan lair lan batining kawula niku diwiwiti saka akeh ing brana picis mboten. Tumraping kula bangun negari menika diwiwiti manunggaling kawula lawan Gusti. Tegesipun manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula supados raket penggalihipun manahipun para kawula caket kalian penggalihipun para pepunden. Wekasan kawula menika rumaos dipun gatosaken dening para Pandhawa. Kawula nek rumangsa digatekke niku ora usah disoki brana picis, ora usah diwenehi bondo donya. Ning kawula mesti rumangsa kaya dipecut rasane rumangsa handar beni negarane wekasan cancut taliwonda bangun negarane. Mengkono Kyai Semar nggih. Mula sampeyan rawuh enten mriki niki nek pancen sampeyan ajeng nesu ampun dukani Pandhawa ning mang dukani Semar. Merga napa sing dipetung kalih para Pandhawa niku pancen bener. Wiwitan bangun niku ora kok saka Kutagara, ning yen bisa saka desa. Ya Karang Kadempel niki sing ajeng diwiwiti bangun negara Ngamarta. Mangke nek mriki pun kawiwitan saking mriki tumular tekan Kutagara. Wekasan wewangunan menika saged rancak niring Sambikala jagat Dewa Bathara. Yayi wonten timbalaning adawuh Koko Prabu. Nuwun sewu. Mboten ateges kula badhe nglepataken dhateng Paduka Kyai Prabu dene Paduka mboten anjawil dhateng Raka ing Ndarawati. Namung sareng kula midhangetaken sabdanipun Kyai Naya. Yayi kepareng sak mangke ing Raka ing Ndarawati mboten badhe kantun nedhi mbebantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa. Nggih. Kyai Prabu Semanten ugi ingkang Raka ing Mandura sareng kula midhangan sabdanipun Kyai Nayantaka. Malah sak mangke gumregah manahipun ing Raka ing Mandura nedhi mbebantu dhateng bot repotipun para Pandhawa. Mboten namung babakan perkara Prabeya nanging menapa kemawon ingkang dipun betahaken menawi ingkang Raka saged ngaturaken kula sagah minanggani. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka tansah gatosaken dhateng para Pandhawa. Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun Raka ing Mandura. Nadyan kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta nanging pangraos kula kaliyan para Pandhawa menika bebasan boten saged genggang sarikma. Inggih Koko Prabu matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke gandeng
Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar wonten dawuh kaya-kaya wis komplit sarta wis mathuk sarta gathuk pemangging para Pandhawa kelawan Koko Prabu Ndarawati mung ngenteni sabdaning Kyai Nayantaka mungguh bakal kepiye nggone miwiti Pandhawa nggone bakal mbangun negara Ngamarta Kyai Semar mangke riyen Den ampun kesusu kudu dipetung nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung aja nganti tuna ing tembe mburine iya Kyai Semar mergi sabdanipun para sepuh sampun sami nyebataken pangandikanipun para pinter pangandikanipun para ulah agama sampun paring dawuh sik sapa wonge kepengin gayuh kanugrahan sinten tiyangipun ingkang badhe kedunungan kanikmatan kanthi anggayuh alampah prihatin lan tapa brata kados Pandhawa menika badhe ambabar utawi ambangun negari Ngamarta kanthi alampah prihatin wonten ing Karang Kadempel menika mangke menawi badhe kasembadan penjangkanipun tertentu sareng kaliyan pacobanipun lah sak mangke ngaten ki mawon bab perkara bangun menika dipun penggalih wingking ingkang langkung prayogi tata babagan pacobanipun mergi kanugrahan kaliyan pacoban menika adaanipun sok teka bebarengan yen ora iso kena pacoban ora bakal entuk kanugrahan ning iso ngrampungi pacoban kanugrahan menika badhe sumanding Ndara dereng ngantos paripurna Mbah Wacana Kilurah Semar Badranaya ambabar kinampi nggenata ing Ndarawati miwah nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma miwah sangganing para Pandhawa jangkep ing sami mapan wonten ing Karang Kadempel dadak sakoleng mangke gedher madaning padukuhan Karang Kadempel sami alok yen to ana Nalendra ingkang wantun miyak sagung kang samya sumewa manggah wonten ing Datulaya utawi wonten ing padukuhan Karang Kadempel drajak-drajak tanpa subasita akarya cingak kang samya mulat mangkono bae para kawula kanca biyak-biyak ana daya minggir dalu-dalan kanthi kanyono-nyono lah kok iki eneng priyagung wah sing munggah ana ing pendopo padukuhan mongko miyak saking kawulaku sing padha seba ning padukuhan Nala Gareng dalem Pak apa iki kancamu dolan apa piye oh aku kok kancane dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takonono Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to Le? Lho. Cah edan ora. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku ki nek jejer iki males e. Ora gek limbukan. Wah, apa-apa kok limbukan ora. Jagongan ro piagung ki kaya rasane ki ora nyambung. Kono ki sing diomongke negara, aku sing tak omongke mung bangsa lelakon ning desa kan kok nek nyaut malah kleru. Bagong iki kancamu du. Lho. Kok mrene kowe Jo? Jo sapa? Oh, Udu ning Udu. Udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes. Ora tau duwe kanca kaya ngoten. Timbali mawon Pak pigatose napa? Niki ketoke kok kaya Nalendra. Iki kayane Nalendra sabrang. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten? Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Walah dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar.
merga derajatmu pancen bener jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Yo. Mula Jalaratimu yen aku ora basa karo kowe. Sabab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalendra. Yo. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pageralun. Saking negara Pageralun. Yo. Jejulukipun aku Prabu Gendra Swaropati. Prabu Gendra Swaropati. Yo, pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten niki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya. Walah dalah gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagatingan kebrebeken marang umandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasananing para kawula akeh kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, saora-orane nayakaning Nalendra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, gedibal mung wujude kawula cilik. Mancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Buktenake para Nalendra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendhapa sineba para Nalendra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika Sinuwun Puntadewa. Wah, Sinuwun Puntadewa. Nalendra Ngamarta leres. Sing endi piyayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong wak keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to, Gong. Ayo ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung lek dukani. Ora apa-apa Bagong, kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kuwi ndek nada cerewet. Sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah. Sing ning mburi kuwi. Inggih. Menika Sinuwun Puntadewa Nalendra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku Sinuwun Ndarawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Walah dalah ora kowe iki Semar ki madheg dukun apa piye? Kok madheg dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk arisan. Jaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu, sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra tanah Jawi, Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu. Ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan, kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, muluk jure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah. Wah edan. Kowe mbatang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah rak tenan to. Wis ketok kok sampeyan niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal mesti watake angkara budine Candala nuwun sewu lho. Ora tau ngerti karo sing bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun saniki sampeyan ajeng napa? Rawuh teng Karang Kadempel, wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa. Nek kepareng kula badhe
midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Suropati. Ha, iki ngene Semar. Malah kepasang yoga katuje ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pageralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu ngrawake para Brahmana winasih Siwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sarenaritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semono aku entuk sasmitaning dewa. Negaraku iso waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan Malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujude amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula kang saka kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki, aku njaluk lilaning atimu, ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketek amung telung kedhe ping teta. Kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula, yo. Meng kaya ngene kok. Dadi jamu bisa marai ilang pagebluk. Wis, ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian, kowe ngaranana titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak cawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Suropati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu, ora bakal entek bandaku kowe kandha. Omahmu iki dimbrokke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene, sakane jaluk pirang inci, mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lho, Mbak. Iki ngapa igong ora? Wah, ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik, omahku wis dose. Kula bali digropi Satpol PP. Kon pindah rono. Saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awit ana kebutuhan go sekolah anake adol. Wah, iki ngedolan kok ora. Wis kono. Anakmu pira? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol duit, kowe njaluk ijol duit pira? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu ning kene kok ninggali duit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyong. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pageralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ketaman pegebluk. Timbangane aku dadi ratu mongko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pageralun. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Gendra Suropati, rawe rantas malang bakal tak putung. Ayo mengkari kowe matur gelem apa ora Semar? Ora gelem aja lakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak
kuwi bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut taliwondo. Mula kowe mikir aku. Ora sing mung tok peng-penge mung gareng karo Petruk. Endi dong ngewangi kowe? Deming mendonong mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok mung do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung mung Petruk wae. Gareng tok tukoke pecis mung gareng wae. Aku bias ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar ki mung Mas Bagong. Kowe meneng aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ngono dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisruh Karang Kadempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kadempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho, iki ngopo kae wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini, orang-orang ini. Dapurmu genti. Kok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marah omong-omongan karo kowe. Iki kok ora omongan karo ratu iki, raine biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, urung-urung wis ngonake matane. Lah kok yang ngonake aku matamu? Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Loh, malah aku barang diseseni. Meneng lho. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu mriya sampun to. Kendel mawon Bagong menika nek ngoten iki kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iasake loji. Serius? Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek ning tak imingi-imingi bondo donya iki, nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan lan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo sus. Saiki ngene Mas. Sing jeneng hukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep maksa karo Semar, ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyong ning Pager Alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picis. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan ya Pak ya.
Iki kakane Bathara Guru e. Ha ta, Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kowe udu dosen ora. Ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku. Kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe, Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya, Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan, Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karangkawi Dodaren. Karangkawi Dodaren tok nggo renang banyune bucek. Juang kalbu meko ya. Semar Taruda Paripeksa. Kowe arep ngruda Paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake anggep aku saka baterene kowe. Iki menungso tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kadegayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Wih lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Mati tenan. Menungso ora tatara karo cacaran nyumbari Baladewa. Ratu Mandura mbok sumbari keparat. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong serobat muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Atur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Apa suwe? Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Nek ora ngono, sapa sing arep mungsuh? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur ta kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa Ratu Mandangkarya. Tur mulih kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok njur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya. Lah aku dadi digoleki mungsuh karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok meng tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono ta kowe ya ta? Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa dieling-eling. Lho wis tak dihapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa Plak Kapidara mboten ling Pradesa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ra tatanan ki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa kok ya do dipercaya. Omong aku kerep ngapusi ya, Tru. Kok iso gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngopo-ngopo. Lah sing nyaret sapa? Lah rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu ya. Ndara Werkudara? Apa? Sampeyan lilo nek Semar diboyong teng Pagoralun? Ora. Nek ora lilo ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Krungu ora kowe? Iki kowe mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Apa Bagong?
Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trimo. Nek ora trimo sampeyan kudu iso ngundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Iya. Kabeh. Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter. Lah napa kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teko. Lah ndoro dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng Pageralun kula njaluk Karang Kadempel Kudu Padang. Kudu Padang nek mboten Padang nggih sampun wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal ngrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swaropati. Kok Prabu Mandura nggih. Kedah tanggal jawab yo tak tanggung aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal unjat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane Koko Prabu ing atos-atos ya Werkudara. Nggih. Melu aku. Yo ayo tak derekke bareng kakangku jaluk pamit kok. Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamunten Bapak Peneban. Kula mboten saged mboyong dhateng Semar Badranaya. Oh, gandheng blekudhuk suwaru gembel Semarante hawela. Gendra Swaropati mboten dawuh. Aja mung tekan semene, Nger. Aja mung tekan semene. Lho apa to sababe dene kowe matur karo Bapak gurumu Begawan Durna? Kok kowe ora kelakon mboyong lan Semar Badranaya? Nyatanipun nembe kemawon kula matur sanipun Semar. Semar badhe kula boyong api-api negari kula Ketaman Pegebluk. Nanging jebul pinanggipun wonten negari utawi wonten ing Karang Kadempel. Kathah para priyagung ing sami jajar lenggah. Ngadhem kersanipun Kyai Nayantaka. Lho. Yen ngono Pandhawa mapan ning Karang Kadempel, kasinggihan mekaten. Oh, yen ngono pasang Yogya kados ngene. Yen perlu ora ming Semar Badrana sing bakal mbok boyong, mbok aturake marang aku lan bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe. Pandhawa 5 cacahe ya kuwi Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nukulasdewa. Rangketen bantaran tangan kincungan sikile. Bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Jernyatane Pandhawa kuwi bocah Sukerta. Pandhawa kuwi wong Sukerta, wajib dadi panganing para berkasaan. Wajib dadi panganing wadya balaning Betari Durga. Mekaten Peneban. Yen kowe ora iso mboyong Semar, ora iso mboyong para Pandhawa, oh ya wis. Ora apa-apa ning kabeh ngelmu sing tak takokke karo Begawan Durna, ora bakal tak paringake. Jer Basuki mawa beya Gendra Swaropati. Gagatri sangga pirang urinangkul kinembit-kembit. Dosang reknaning bawana. Wah, mekaten Peneban. Ya pancen syarat-syaratane pancen kudu kaya mangkono, kowe ngerti dhewe ta? Aku sowan ngesaning Pandya Betari Durga ing wigati, jaluk daya timbul kekuatan tumraping para Sata Kurawa, tumraping anak Prabu Duryudana. Nanging Sang Pandya Betari Durga paring dawuh karo Begawan Durna waton iso gawe ijol. Ya kuwi wujuding bangkening Pandhawa, luwih-luwih bangkening Semar Badranaya bakal pinaringan pengayoman Kurawa dening Pandya Betari Durga. Wekasan besuke upama tumapak perang gece Bratayuda bakal lakon penjanganing anak Prabu Duryudana iso ngisas kalawan para Pandhawa. Mekaten Peneban. Menawi ngaten kula nyuwun tambahing pangestu. Mboten kitang sekedhik kula mbeta wadyabala saking negaring Pageralun. Badhe kula ketapaken supados damel geger Karang Kadempel. Nah, ngono kuwi lho, gawe geger.
ora ming ora iso mboyong Semar kok terus matur ora iso mboyong Semar Badraya. Oh, jenenge kuwi jenenge ora budidaya. Wong kuwi diwenangake budidaya. Iki penembahan. Heeh, wis kana mangkat to. Wadyabala pager waja pageralun. Pageralun diketapake. Supaya gawe geger Karang Kadempel. Lho niki ngestaken dawuh paduka penembahan kula terus minggah. Oh iya, ya cetak. Saka kadohan nek ngulatake karo kowe gendra swara. Nuwun sewu sinuwun. Abdi pun Kunjara Yaksa Cemadong dawuh. Ih Gusti nadyan ingkang dipun tumenggungan. Kula Cemadong dawuh. Ih sinuwun kula Cemadong dawuh. Wadyabala pagralun ih wonten timbalan. Dina samengko mituruti panjaluke bapa guruku. Ya bapa Begawan Durna. Ingkang banget ndak pundi-pundi sarta ndak aosi. Nalika semana aku sowan ning pertapan Sukalima entuk dawuh pangandikaning Begawan Durna yen to aku kudu bisa ngaturake reruba pepanggil kinarya ijol nggonku bakal entuk ngelmu kawruh saka Begawan Durna. Mongko ijole ora entheng kudu nggawa bandaning Semar. Yen perlu Pandhawa 5 cacahe kudu tak aturake marang Begawan Durna. Yen to kasembatan aku mbondo Semar sarta mbondo para Pandhawa bakal wuwuh ngelmu jaya kasantikan guna kanuraganku satemah aku bakal dadi ratu ing Anjayeng Bawana. Lajeng marang paduka ngawi sangganing para wadyabala mugi ambabarana ing abdi kepatihan. Gret lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Wadyabala sak cukupe saka negara ing Pageralun. Lho iki ngampyak Karang Kadempel. Sapa sing ketok digawe sungsang bawana balik nun ngestaken dawuh pangkatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung apa celita mangkat dina iki lho iki ngestaken dawuh sinuwun. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya kula nanggono magawe gelarira wang-wang mlebu laladan Karang Kadempel ana satriya kandhet ngeyayet bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep. Sapa kowe? Takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata. Balik kowe sapa? Kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati. Aku tumenggung Sumbang Suradikja. Tumenggung Sumbang Suradikja ya. Sing mburi sapa? Takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna. Kakang Mas Janaka wonten mriki. Iya Setyaki. Wis penake aku tak ngaso. Ae wedi nek konangan. Mboten niku wau Bagong. Caidan lho. Aku Bagong, ngapa? Ayo. Takon ngapa kowe? Oh, Bagong. Heeh, dasar para nyata. Pangkatmu apa? Lho, RT. Omong RT kok gleleng ora? Weh,
gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke terus. Sapa wae? Sumbang Surajeksa. Sumbang Surajeksa, ora nyumbang ora apa-apa. Sing mburi dhewe sapa? Petruk kakangne Bagong. Anake Semar nomor 2. Oh lah keterangane pancen Prabu Kendra Suropati nggawa prajurit akeh, Gong. Oh, ora usah wedi lho, toto. Ndara Sencake dibantu. Ora sambok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala saka pagralun kelakon. Ora sandadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nek nganti bumi wutagete kula dienggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya, Tru. Ya saora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki, Tru. Dhewe golek sing elek-elekan wae. Oh, sing elek-elekan sing kira-kira ringkih, gecek dase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampur. Oh. Napa niku Bathara kok? Ora. Kok sampurna? Sampurnake tegese tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani harau sing tawedine apamu. Ora mingkas karo tebak danamu kene marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu Barat. Gong, Rene otakne dolanan. Apa ta, Tru? Rene yo. Piye? Maksude? Nyanyimu. Sapa? Kuwi. Aku piye? Nyanyimu. Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petruk. Nya. Petruk. Nya. Petruk. Neu. Nyemunya nyanyi. Nyemunya. Omong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemanya wis kemamah ndasmu. Kok kuwi radong barang kok. Men aku ya waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi, aku Bagong. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2, nyomet nyonya. Ini nomor 4. Nomor 4. Telu.
Naman telu. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong ora cetha apa ae? Wo, bolongane irung keciliken, Ndruk. Kowe sapa? Anakku. Numengung. Anik anik mah. Hah? Numengung anik anik mah. Sapa Ndruk? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung Pak Nigas Rekmo. Walah, tukang cukur ta kowe? Nganyun nak matos. Nganyun nak matos. Numengung lah nganyun nak matos. Amat banyak ya. Ojo wadur ae. Ini mati namanya mati mana nampak yang nak tinggal apa ni? Tulis oke banget. Ngomong oke banget tulis oke banget dana ke lemah. Aku radong Nyemar. Semar piye? Mohon tangane. Incung iki. Lek lincung. Nek lincung manganen. Aku dong nek iki dong aku. Lek lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki paham lho ta. Semangat dengan ini pondok tangane lincung cikile. Ayo kono nyol Prabu. Namanya. Sapa? Prabu namanya. Maksudnya bapakku arep tok kerincung tangane tok bondo. Bondo tangane tok krincung sile tok aturke Prabu Ngendranyarawati. Gendra Surawati, Gendranyarawati. Aku entuk pepunga. Mundur. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja kusik. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyang apa? Aku aja dimecake. Iki kulino minut, kulino penang, kulino maju nang paparanan. Ha? Ani ramane mana. Nyanyi ora gelem mundur. Ora ngerti yo ngakhirat nyawamu dina iki. Nanyangan kowe. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Nyamanya. Buan modar mbok man. Sarike apik to. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demet. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas Tumenggung. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ha. Itu dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Di sekeng. Ben cara kuno disekeng. Bangane ra ganti. Temene. Mayan iki rada larang. Bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedangane kaya ngono iki to. Wis mati ora krasa. Lho, mbakune mawut-mawut kok. Aku kok polintingen moh. Wah, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Wah, mati kula, Mbah.
Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati. Apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek nang Setyaki iki mesti nang Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut. Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jojohi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godhok tumbak di sendal munggah godhok tibak kiteng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan tindha ninggen cengel nganti jengklit tutuk dada kula bres. Kula teng mriko suwe ra iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Setyaki. Wah, Kae Senopati Digdaya peng-pengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Setyaki. Setyaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijik enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Setyaki niku. Damangi. Wah. Pejah kula, Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satriya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun so nyawang tuane sing baku semangate. Oh inggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu. Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel. Bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendra Swaropati. Ngedian nganggo suluk barang. Tansah marep pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Apa kowe legane atiku? Wong bagus. Najan tetep biadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uang ya, masak keong. Uang. Wong brengosen kok pengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti, gak milenial babal blas. Sapa Mas? Setyaki. Setyaki, ya ampun jenenge Setyaki sentil. Sedikit menjadi Kowe iki ngopo? gemes karo sampean, gemes ya ampun tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dening aku. Bangga tak ayoni. Mas nggawa mantel. Lho. Nggo ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Ya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun, Mas, aja mlayu to, Mas, kaya aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho, Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok, Kula, yo maju mungsuhe gilani.
Mas mikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pagralun? Ayo, kene. Legane ati yuk. Mungsuhe. Cici. Mual wetengku. Ya ampun ana wong kok rupane kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakra. Cakruk ngebleki. Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikane ora kasar-kasar ya ampun njenengan wong tuwa ya dicokot abang bola, harus sing enom-enom. Nek ngendika jajak kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh. Tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lagi nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Migat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku men kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padang ya kono. Cah edian ta. Oh, darat-darat kaya ngono kae. Wah, kowe iki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Heeh. Rasida. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambute copot. Bucak gating tremplong ndase. Gilane. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun karepe dhewe. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kireke apik banget Mas. Ngapa? Aku mau tuku kini kae. Mas kene dite. Pira? Sakarmu lek ngene iki ana dit 200 sanguku. Lek pepayon, urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedaya ya Satpol PP. Ya. Yo, kae kirek cilik kae to? Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngapa ya, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora ini galak tenan iki. Nganti ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Kok ora gelem. Lho. Ditambahi nek njaluk tambah jegok pisan, nek njaluk ora tambah jegok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun.
BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wah iya. Gelem ora? Nek gelem jegok pisan, ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora, nek gelem jegok pindho, nek ora gelem jegok pisan. Oh, jadi wale-wale. Hah? Nek ora gelem jegok pisan, nek gelem jegok pindho. Ora diwale-wale. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Ah ya nyun ngapura ya. Amo Suramarata Jaya Marata Imbang yen padha. Aku kelangan. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro, nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gecek mawon mbono lho. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ya ketegelen. Lah kok melek sampean bagi tangan tengah wedi dirampok kedadan. Aku kelangan das. Wah, Sopo? Panengah Pandhawa Raden Janaka dasar Prayoto. Prabu Gendra Suropati. Ayo bali yo. Aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janaka isih cetha pocapane, isih gleleng pacake ora bakal kelakon kowe boyong Kakang. Wah, kelakon penjang kamu Parade. Wah. Edan. Wah. Mati ya. Wah. Wah. Waduh. Wah. Petro mlayu ngopo? Ngaturake triwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun tadhawatuna. Ya, kene ngopo? Atekan ketiwasan. Nek wonten lepatipun angge kula bojo atur kula siwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dara. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumadi. Kahanan apa? Prabu Gendra Suropati majeng wonten ing pabaratan Ndara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendra Suropati diajar kali Ndara Janaka. Prabu Gendra Suropati. Ora wae lah kajane. Apa? Apa? Prabu Gendra Suropati ngetokke painah. Lho. Painah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke dilepaske Ndara Janaka kena duk nglumpruk terus diboyong karo prajurit pagralun. Ndara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumpruk gawa karo prajurit pagralun. Niki pun entek cuma diboyong. Wah, iblis lanang ndukung arepe dhewe kowe boyongi para pandhawa. Nata mantura Prabu Baladewa babarna pisan legane kapingku.
Ayo, amuk lekane niku. Lanat skortane bawana iblis lanat. Wah, nibake daya kekuatan kowe nibake Jembaring. Wong jireng kete wedi mati. Ayo, tandingono Baladewa legane ngatiku. Petro ngopo kowe malah nangis nang karepku apa? Sapa sing mati truk ndasmu? Nangis kaya kepatan ya kowe. Ana bracan. Sapa ya, Truk? Ora kowe kok. Kowe takkan jadi wong mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang. Mangke riyen. Sampeyan durung krasa. Kowe nggo pengilan ora le? Nggo apa? Ongotan. Kowe wong lanang kok ya nggo pengilan barang. Nggo macake. Ana apa Petro? Niki nun sewu lho. Manyawang pasuryan sampeyan. Lho, iki karepe piye? Ya malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Ning sampeyan Ndara, wah mati aku Petro. Aduh, mati aku. Wah, mati aku. Waduh, aku kira tuh kok dadi macan ini piye? Ora ya ora ngerti kaya. Tawake nang sirkus wae. Payu larang lho kowe. Aduh, Petro, aku mati. Wah, piye Petro kanane kok dadi kaya ngene? Aku malah diwirang-wirangke pon. Nggo kula jareke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngono. Semar aku tulung ana Semar ati aku. Aduh, Semar mati aku. Semar aku mati aku. Kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sah dikandhani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar. Nggih, kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendra Swaropati. Pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mengajeng mirang-mirangke sampeyan. Lho lha kok dadi aku kena panah. Mongko aku ora krasa kena panah kok. Petro sing ngandani aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi-wingi. Pandhawa kepikut kali Gendra Swaropati. Iya. Ha. Nek sampean kepengin dadi Baladewa melih utuh kaya wingi-wingi manggoleki Gendra Swaropati nika ling ngunjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampean ngluwari Pandhawa, sampean bakal bali kaya wujud wingi-wingi. Ning nek ra iso, nggih pun selaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis ra apa-apa didol wae. Kowe. Ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le nendang. Aku senengane karo mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke wana kawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku biasane ngetutke satriya iki meng ngetutke
biawak kaya ngene. Macan kok biawak? Macan. Bagong gelem ora ngetut aku. Ora gelem ngetut aku, klethak ndasmu pecah kowe. Oh nggih. Waduh galak banget iki, Tru. Heeh. Nek ora ditutke iso nglecak tenan iki. Ning ora anu lho, ora aleman lho. Ya ora. Mangke nek teng wana nek ketemu macan wedok ora digledhe, Gus. Aku anggap kowe macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kaya. Enggak kula dereke goleki ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe wis rasah ngurusi karo aku. Tuwa aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis kono aja mangkat. Ndaramu golek ana. Sing tak gumune iki Sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi. Aku yo mbuh mau goleki kok ya ora ana ya, Pak. Ben panjenengane iki pancen wong pinter, panjenengane iki wong sing waskita mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk nala gareng dijak Bagong macan iki tutna. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Aja pati-pati mandeg do ngetutke nek durung ketemu karo pakun jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap Pak, ngestakaken dawuh. Ya Can yo. Lho. Aku iki Baladewa, Aning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem tak ngoko ya mangkat dhewe kono. wah gebuki wong desa ya, Tru. Heeh. Ya Can yo. Ya wis ora apa-apa. Nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh siap. Nek iso wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakarepmu. Petro melu aku, nggih kula derekke. Gareng nanti mengke nak tekan riki pun kula derekke ning ora saliwat ngarepan. Metu mburi niki mau ndak ketemu karo Prabu Gendra Suropati. Yo. Aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk kepadang Ndara Baladewa.